bengi entuk job pisan. Mau wis anan karo aku. Oh iya ta? Ning ora ngejak Pak Jumbo. Udan deres. Lah nang gedung ora masalah. Nang gedung kok gedunge arep dibongkar. Iya. Monggo sapa sih, Gong? Sing diteki. Bareng. Oh, bareng. Monggo Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, wah piantine jes semangat. Ije sehat. Tul jae nak jae catul jae cipi. Untul cari banyak dongke bajul cari siji. Tul jae nak jae catul jae cipi. Untul cari banyak dongke bajul cari siji. Apa-apa Demi rolong ini naik sipi pukul yang main lambi apa bukan dolong berkat kubur dodong apa salah kuku cilik-cilik atau apa bisa melaku timik-timik agak timik agak tunggu kital tukat nggih menika anak buah dalang kondang dalang pinunjul iya nak gitar gidul sitine biantune nonton lho ngawur Mbak Elisa sugeng dalu Mas Bagong ngenjang Mas Bagong Mas Petro Mbak Tatin sugeng ngenjang sugeng ngenjang kalau ya nak tekan goro-goro ya nak lagi tergantung permintaan dari jauh panitia aku senenge iki nek karo Tatin iki muni tekan goro-goro ya tekan goro-goro Mbak Elisa barang iki alah tekan goro-goro ora kaya kowe sampean ro ngerti kok apa mau gak to aku karo diampir karo Linmas matur nuwun Mas Linmas kalian Koramil Polsek mau dorawuh ana nemoni Mbak Tatin lah metu Mas Gareng nika Mbak Tatin dasi mriko aku mlebu bleng salaman sing ditakoki apa jak engko tekan goro-goro ora Mas basa dugi Mbak aduh kuwi sapa kuwi sapa Mbak Tatin tumbak cucukan yo padahal kono dhewe engko mbak limbukan wae aku yo tak melu limbukan lho ngono kuwi to kowe iki Bas kowe iki wong kene lho kowe pancen kono jelas ra mungkin goro karo aku macan bengi iki bintang tamu kaya do mateni aku ora kowe iki nang Semarang wayange iya kowe iki wong Semarang iya kok dadi kowe malah obong-obong aku tuh ora obong-obong celeng iki iki cecak dhewe kamu lho kita bilang jauh-jauh lho basa kono dugi gara-gara Mbak Tatin aku muni ngono ta ladane aduh basa ngono ya ora apa-apa Mas nek sampean midun ngalimbuan aku melu midun aku ngono lho Bos pembelaan yo kenapa Mbak tengah limbuan kok goro-goro mbok limbuan wae aku melu midun muni ngono ngomong sama sing ngomong sing jual-jual karo aku. Nah, kowe wani jalan-jalan. Ngomongmu beda karo atimu. Lah sing tak tekoni sapa jajali? Mau sampean. Apa? Mau, Mas. Iki kok tekan gara-gara bra. Aduh ki gara-gara. Aduh, no sapa. Awak dhewe meneng bae yo. Jenenge pitiki ngendok piye-piye. Nah, ngene iki kita santai diem menjalani dengan senang. Apa ana pitik lanang ngendok? Pitik lanang ngendok ana? Ana kowe ngendok. Ya iki sing ngendok iki. Ini kan meneng wae. Kan sing ngendok apa wae? Ayo. Ini yakin kowe ora ngendok? Duwe. Duwe ya wis. Ora ling maksude pitik ngendok ki ngendok sing wujude ndok tenan. Iya kuwi ndok loro. Nek ora ana abang putih iki. Ora bejaji ya. Busi sisan. Iki aku mau pateni kene. Iya sapa sing ngangkat bicara. Lah sesuk tak omongke ya Pak ya. Mbok tekan goro-goro mbok limbang tok meneng wae aku. Lah aja ngono. Kok dadane aku pring dilancipi. Apa? Tumbak cucukan. Nah. Oh bakune dhewe iki bisa sampai